menyaring tejo laliweran mangkilap sisring nadit wiwaraning cerita caritane kang ringgit purwa purwanira carma pulang cinurek tinatasi rungging rineka jalma jamane para wali nyulah angulare ing agama agemaning budi luhur kelare ginelar bendane jagat gelare marputik kang mangkoso rasa suci rikse jagat duweni sifat suci datang lepetan mring dedosan bisa ana dosa ya mung saka kali manungsa blencong digambaring pemadhang srengenge kelawan rembulan ketembung minangka bumi gedhe keprak minangka keketing jejantung gending kalawan tembang kegambaran yang bunga kalawan susah dalang minangka dutaning Gusti nyulahake wayang wayang merlamito wayang ing gesang sarta gegambaran ing pakarti nggih menika pakarti awon miwah pakarti ingkang sae kang ala singiro ing bagus tinulado kenaryo kanggo sanguning urip jalaran sapa kang disuring rawah iyune bakal sirna serenane wayang esuk digukut manjing jroning kotak ora beda kaya sirnane menungsa mung bedane yen wayang manjing kotak sesukna dienggo meneh nanging yen menungsa manjing jroning kotak yang tingkono pikantuk pengadilan suci saka kang kalsa jagat iku ngondo pring-pring pakarti teteluk saking donya tanana barang langgeng mesti bakal sirna ana ana dadi ana sawise ana mring-mring asal ora ana ing kono menungsa kudune ngerti sejatine donya bondo derajat pangkat tanpa tringe ngaji apa ing ngaji yaiku amal ingkang saleh sarta budi bakati luhur kang migunani tumrap bebrayan agung sedaya kang mrikawi pun dening ngawati dosa purwa eka marang sawiji adil dosa 10 purwa kawitan teteng jawata ingkang kasung ing akasa kasung wing pratiwi kathah ingkang samyuwang gula raras datang kati glaring negari Selo Mirah gelaring negari Selo Mirah negari ing panjang ponjong pasur kiri gemah ripalo jinawi tata kerta tur raharja panjang dawa capane ponjong luhur kawibawane pasir samudra ukir gunung
Wage-wage benawi menggerakan argo ngengenaken pasabinan ngayunaken bandaran ageng. Kula terus Kang Sarti nandur sinawi mirah Kang Sarti numbas tata paugeran negari sarta kemajenganing para kawula dasih tinggal datan angujiwani. Katete para punggawa praja mantri bupati lurah bekel sandane samya kontap-kontapane wicaksana limading kawruh ambudi daya murid raharjaning negara. Pantapi kali karang pradisan ayem tentrem atine senajan mungkul penguling tetanen tanemanipun ketingali Jaraya-raya tinandur tukul kang silbar babar winiji dadi Cetha bilih negari Selomira datang kekirangan sandang dalah uga kata kaling samyungi ngaraja kaya mangsa sapi mendo bebek mentok sak panunggalanipun wanjirin waglaring bangunan terus sami wangsul marang kandhang kira tansah binagi suwang-suwang karjo tebi saking Durjana tanono kandhang nganggo pepalang lawang kanginan jingan labet saking tentreming negari Selomira tamokal tebi sami tumiyung celak sami mangelung dautan karono giring bareng murka tuhu karono keyung-yung mripepoyaning kautaman Wonang kaut sapno lasin tentu adidoso namanira Nalindra kang minangka tetungguling kawula dasih Wonang jejuluk Prabu Rasadewa dasar Nalindra Gung Binatara asih tresna mring para kawula dasih lambeng pengadilan nindake dana wesiasat Somo beda dara denda liretan ambau kapine lamun sampun kapidana senajan to garwa putra kadang sentaning raja biyen to kami wantun dawa rising negari mriku nampi pakuman pring jejeging adil bebasan kawula leti karang pradisan damel rahar janing praja pinarikan ganjaran ingkang sampurwan seneng paring sandang wong kamudan paring bobeng ing sawnandang kaluwin paring tudung ing sawnandang kepanasan paring teker ing samyonandang kalunyon bena jari sajuga sang Sri Naranata lenggah wonten ing kursi gandhing dapar kencana Harti
carita dereng ngantos tinampi penglamaripun Danyuang Durna ditiru gandrung kaliyan Dewi Rasawati. Awit Sang Prabu Rasadewa menika sampun priksa yen to Pendhita Durna menika pendhita ingkang wasis wicara. Pinter jar becik ulat manis. Namung tansah gunggung kaliyan diri pribadinipun piyambak. Kala mangsane ora ana nyatane. Wardene nang durung ngantos sabar. Kaca dringasating Santo Pertala. Katungga sanipun utusane wong Pandhawa. Lureng Paduan. Pato Pendeka nenggih Ki Lurah Carung Bawor. Minggah Pendhapi Agung. Damel kagiat ingkang sami wulan. Kula nuwun darane Kula Bawor kula badhe sowan riku yen kene-kene wor ora-ora ningsun pasang Giri Tulasari dadi munggah ana Pendhapa Agung ojo dedap Prabawaning ratri Sasatara semanjerka Puryan Tanku jiwa memanise Ananggap Srinate Dalu gelar mring Cakrawala winolatan langot parantene bangsa kebekan saking Nyantaranggana kang sumiwi Marata tanpa salah kula nuwun darane boten panglingambi kula bawur nggih. Ya Por, ana wigati apa? Wiswanmu tanpa sunti bali Por. Sederenge kula matur kula ngaturaken sungkem dri katur Ndara Prabu Rasadewa nggih. Tatampa ora ndak pangisur ingsun para jage tampanana. Kula tapi kula pundi kula bundel dadosaken jimat. Ya muga-muga Ndara rasa kesuma bekti kula katur nggih. Ya tatampa ya Por. Pangestu ditampanana. Bila kula tampi kula pundi kula bundel dadosaken jimat. Mungkin kula dedolok pingin. Ya Por, ya. Kowe wis ngerti marang apa sing dadi kekarepanmu? Pradatan kowe nek ketemu aku baline nyuwun sawu. Bila kan saya ini Darapati seperti kuliah dapat ya tak tompo balik bodoh-bodoh ya Por. Pangestu kuwe tampanana kula tampi kula pundi dadosaken jimat. Muga-muga Dara Baladewa bekti kula kantur panjenengan darane mumpung
panggih wonten mriki tatampa pangestu Ratu Mandura Tampanono pun kula tampi kula pundi dadosaken jimat muga-muga pun apa pun kepareng kula matur haripun kepareng kula matur badhe miwiti matur bojo sembarangan pelor ora ngaturno pangabekti wong liyane apa padha diaturi pangabekti lho kok Pendhita Durna ora liyane padha diaturi pangabekti kening apa Pendhita Durna ora won sorry ngaturna karo pangabekti karo Pendhita Durna sorry jalarane apa wor jalarane apa Drona niku triyan satru muda bojo-bojo hati-hati kowe anggur ora katurna bekti karo Pendhita Drona kewalat to ora ana Drona miwalat Drona kok miwalat ora ana Drona dadi udan ya iya memang udan kuwi karepe Gusti Allah ora usah dipikir terus ngene kon padha munggah kowe sing ayu-ayu kon padha munggah apa-apa kon padha munggah malah dadi penayanganku pada seneng sing gagah-gagah kon padha munggah pensidenku pada tiktokan bae ora apa-apa kowe diomongi kowe nggo diomongi kon padha munggah men penayangane nyanding siji-siji yang ono ora apa-apa mriki pada munggah mriki diomongi Firman mangga niku bapak-bapak bukan ngarah sinden gelas tunggal-tunggal mangga selenggara kaken iku dibopok tinggal bola-bali nang arep ngomong ngerene kocak ora apa-apa piye-piye nek saking nagri manca toe wono mesti teman pawitan mau songo kangangge wale songo kangangge waya menungso kinambar mireng kenarya songo ngopi Kan sedekengken lho dikongkon sapa perangane wong Pendawa reh ning wonten kabar Putri Ayu saking negari Selamira wateken Ndara Janaka ini si Jana Pendhita ampuh kepengin nyecep ngelmune ping pindho anak alas angker kepengin genduraken tapak ping telu watonana bocah wedon ayu wateke
Ndara Janaka kepengin lamar upami ini kang putra-putri pun Rasawati binaya Ndara Kulan Ndara Janaka niku kinten-kinten penglamar ditampi napa mboten Surang-surang tewang negara ora iken apa macam jangan ketatan lera mangoswo layon tenyo ilang memanise watananiro layu kumpul bocah orang maratani maratani marang sariranipun marang sariranipun pripun bobo kula atine nelongso nggih sinareng bawur matur dikongkon Janaka nggih ingatase riyen kula gayu Sri Kandine ya dijaluk kula gayu wanita mboten nate kasempatan Janaka niku murid kula ning Sembrono kaliyan bapa kula monggo kula pasrahaken panjenengan murid bawur menika ampun dados pepalang nggih Ayo nonton Rodha tamplir kena tap kemajut padone nglati netra kok jamangon daran dirpi Por kowe dikongkon Janaka nggih ken lamar Dewi Rasawati melek mripatmu jembrengno talingaku Pandhita Durna kraya-raya tekan kene kuwi bakal mboyong putri saka negara Selomira. Rasawati bakal kagosana jodho dhawuhe paman Pandhita Durna. Janaka ki mbok yo eling. Bojone Janaka pira? Garwane Janaka pira? Ya pira-pira yo ora ngetungi wong sane bojo kula. Ning kowe dadi ponokawan kudune iso ngandani. Ponokawan, ponokawan kanca ana ora bener sing mbok momongi wajib bawur ing ngarsa Sumtulodo ing Padomangun Karsa tuturi handayani. Uripmu bisa nggo contoh yen Janaka tepi nek ora bener kandhani. Adikku ora Sembadra dikewayu wong wedok pirang-pirang. Rasane para Sembadra kaya apa? Enggane bojone Janaka pirang-pirang sarep ngrebut karo calon garwane Pandhita Durna. Iya kaya ngono. Ya napamun dilamar teng Drona. Pandhita Durna ki ngersake bakal diboyong ana pertapan Sukalima napa waksite dewa. Ngilmune Pandhita Durna bisa piguna tumraping para siswa syaraté boyong Selomira. Putri kaboyong nang papan kene. Ya mung Rasawati sing arep diboyong. Janaka ki aja ngriwu kempul. Baru sinang bali kowe. Bali-bali nang bendok bali. Sing kongkon karo bawur ratu sing aranane Bedor sinten lho. Ratu Mulyane Abang gini kuning jenengan kudune nggih man papan. Ratu tuli teng mriki teng Mandira panjenengan teng mriki nggih tamu lho. Ora ana tamu karo gayu urak-urak. Ora minggat kowe ngerti mateke Baladewa. Gantol nenggol. Hormat. Ayo. Bos. Yuga
Agung Girasa Sumo kula nuwun paring pangantika Rama dwaji pepundhing kula sun rasa sangsaya ngrasa tak gugu sangsaya ngranui tuk sumbring perkara kuwi kandhangmu sira Sawati timbali munggah pendopaku wong lanang sing kaya apa sing kudu ditampa penglamar monggo kiringgal ditimbang kami aku wong lanang sing kaya apa sing pantes dadi pertimbanganmu aja gawe gelo mring rasane wong tuwa kejaba ingkang kaya mengkono akeh penglamar saya-saya bisa dadi ajang peperangan sulayane sing gawor pundi dawe peranganing Pandhawa sing Janaka tresna karo sliramu Sulaya rembukan nalindra mandra Prabu Baladewa jalaran Pandhita Durna yo ngersake sliramu Kambayung ana pertapan Suwalima Rama yen pancen kados ngaten Rama kula niki gadah cangkriman Rama duwe cangkriman sing kepiye sinten ingkang saged badhang cangkriman ki menika ingkang pantes kula ladosi katresnanipun cangkrimane perkawis katresnan menika wonten pinten perang tresna ana pirang perkara yen menawi wonten tiyang jaler kok saged badhang kaliyan menapa ingkang kasebat tresna wonten pinten perangan ki menika ingkang pantes kula suwitani lah yen ora ono kepiye yen ora ono kula trima dados praman kasih kemawon boten menapa-menapa pratandha priya menika dereng pantes kula anggep minangka dados kula oh iya Teneng utamaning ngapa berbudi bawa laksono
raja sang nata kandharaken daton kinarep bedaya srimpi tan kepareng pinarang sing manganti minggah wonten ing sanggara pamujan meminta mringsi kanugrahaning Jawata apa baya pirantining ujung yang sapurdaning gajah sinanggapunang sela kira bungkung kuku sing dupa sang Sri Naranata mapan mladining datang kira capa Danyang Durna ngawe para Kurawa bebendrongan lakune sang Drusasana kaya baru nganti nanggap munggah alun-alun
Godhong dhuwur tali sambung pagulingan ya sepi Pintrip pepetetan Sangyang Wulan balimbing lan sirup manis Kakang Durna nggih kenging napa sampean lagi gandrung memper nimbali kalian para putra Kurawa menika ingkang saweg wonten ing madaning alun-alun enten sing jaipongan leres ijone ngertos napa mboten kepripun Kakang Durna Drona duwe saingan saingan iku napa Bu oh ala bocah kok ya ora gaul balik semantan sugih mapan sagunge ngaloga Aksara tambur seruling menyang dendalodang gendera miwang kondo mawarna-warna Jaladhyana Sri Kawuryan kowe gelem bali slamet uripmu ora gelem bali lara apa Singgasari ora ngeman karo uripmu padripe menungsan ana sing kagungan iki gedhonganan kuncen-kuncenanan titi mangsane mati masa wurungan kampun sumbar darah baladewan aku ora sumbar kowe gawe mangkel karo rasane ngati gelaning Baladewa keblak dadamu dening aku rontok iki kamu kaget ngomong iya
Golo. Oh ya. Ojo mlayu. Mlayu ngendi? Ya, ojo mlayu. Sukala Rangapati margane sirna. Uripa ginawe apa? Sumane layang-layangan. Sambate kararantan. Omong berawar minggu putih. Milang-miling kaya jangkrik kacara kaya candra aja mlayu ora mlayu bae lah. Lah kene ngopo mlayu? Darah bala dewa demung ngasta pusakan dalam. Aja mlayu, mungkin angger kuliah medodong. Medodong ki apa? Kuliah niku bali nang akhirat. Antasena wani kongkon wani tanggung jawab. Muri bawur tan tedas tapak palu, sisaning gorindo tinatah mendat jinara menter. Mimis kala toko temblek ora ndasi. Lan dembing nenggala ora tedas ana anggamu kok carane. Yo mesti arep diselangi ali-ali. Wong sekti kowe dadi wong ampuh, wong nyawang bawur gumun kowe ora tedas nenggala. Asik cocok nang kene oh enak drona kecekel sarunge tak ujuli tak sepiti pun lebet mriki ora nutupi mripat ya pun lebet yo sawise nutupi mripat megeng napas kanthi srana nuwun marang kurbane kang kawasa nisaya apa sing dadi penyune Antasena kasembadan bawor ora tedas gaman apa wae suwe temen ngomong bae kok cara mlebu ngomong bae mlebu iya ya mlebu wis sing anteng sing tajem nggih doloping sing pas karo kahanan wis ora kerasa ora grenjel-grenjel kenapa basan anang-anang ya sresek iso hop mlebu bumi por mlebu bumi janang aring bumi sawangane beda karo nang aring alam darat ya ora ana menungsa dalam darut boleh disapa gede teman boleh dikenti ora ana budin kok karo wit-witane kok gede mokoan ya sangar temen boleh loro ning kebek temen nang hari sinengen anak kacang gulai mangke lepas kandel mon kandel nyedam pati nyedam bandu sowe mati patine bos
cerdas gaman mon salah bawor sing awang surat merata jaya merata di lambing dari jenbu wakul binaya mangap adrona bawor surat cerdas gaman apa baik turinyong kaya darantar jantai yang melebung bumi kena oh meturang ngomong kepiye mon bular mlebung bumi malah sing nggo jagan-jagan wis metu kan areng awak ora cerdas kudune kepiye ngomong ya ngomong kepiye ngomong wong tak kira wis rampung bangunan durna wis mlayu apa Baladewa kewirangan Jagurawan ingkang royong Kakang Antareja temandang Kang bukan ayo Antareja iki ya Mas Canda oh iya ambruk
Kemakuru kongso tata kaya botol-botol ora pancreteng turenggo westi ora kata ingkang tojo layo sepi Ketuwe mono dlemah-dlemeh kudu tredek mungguing kalangan. Gedadar gededer bebasan minta kapuk ora gepek. Tanding lawan kadangku Surtayu Antarja ditubruk ngiwu mlumpat nengen. Ditubruk nengen mlumpat mangiwu kumreng tangan kaya antebing waja. Kaya-kaya keplaning tangan ora nedasi. Rancam pusaka empuh dadi apa kowe?
juang para ngarsa aduh kaprang iran yati Jegrek kaya tunggu sira kareta